Halo teman-teman semua, berjumpa kembali di video Arno Channel. Dalam video kali ini, kami ingin mengajak teman-teman semua untuk melihat bendungan atau waduk tersembunyi di Kecamatan Eromoko yang berada di Kabupaten Wonogiri, teman-teman. Yang bendungan ini berada tepat di pinggir jalan utama dari jalur Pasar Wuryantoro menuju ke Kecamatan Eromoko, teman-teman. Dan waduk atau bendungan ini bernama Waduk Parangjoho, teman-teman, yang dibangun pada tahun 1980-an di era presiden kedua, Bapak Soeharto. Selisih 3 tahun dari pembangunan Waduk Gajah Mungkur Wonogiri. Waduk atau bendungan ini letaknya kira-kira berjarak 2,5 jam dari pusat kota Kabupaten Wonogiri, teman-teman. Selintas dari kejauhan, dari tengah waduk terlihat seorang bapak-bapak menyeberangi waduk menggunakan perahu kecil, teman-teman. Dan kami pun ingin menemuinya untuk mengajak berbincang tentang waduk ini jika bapak tersebut berkenan. Barang-barang nyebrang, Pak saya. Udah di perahu. Kowe tapi gaji sebelah gunung iki. Lewatnya muter nggih, Pak nggih? Nggih. Kapale bapake mau. Akses jalan mlebu ning desa ora ono ya, Pak? Dalan? Muternya teng dalan. Iku alas bloko tok, Pak. Nggih, tek alah. Ya hutan, Pak. Wis ngeten iki, pripun? Wah, monyete pirang-pirang, Pak. Mriko? Nggih. Mosok kata Pak monyete, Pak? Wah, lah. Jadi nek kono sapa-sapa hewan-kewan sik komplit, Pak. Kata. Kula ya, Pak. Kata. Nek kata kula nih, Pak. Misalnya Surawati ya, Pak. Tiap hari ngarit ning rono. Golek rambanan. Nggih. Nggih mendon niku namungan, Pak. Nggih, marga pripun nggih? Kendele marga terbiasa. Nggih to. Nah mungkin nek sing anu to kapale gawe ya. Bisa muni Pak sampean. Namung mriki to. Oh. Mriki. Mriki mboten sampe iki. Mriki gedhong. Oh, gedhong. Gedhong. Pripun nggih niki niku? Waduk niki Parangjoho niku desane Ragon Etan. Prapatan niku wau, enten prapatan tadi kok enten lampu diapet-diapet. Niku Parangjoho. Nah niki gedhong. Kirangan biyen iki. Lah niki napa anu sambungane kalih Waduk Gajah Mungkur Senen? Nggih. Anu, nggih. Setunggal. Mengke kali terus mengke tembus genangan waduk. Kelep nang ngene. Mboten enten. Mboten enten. Pun berapa tahun nggih? Kira-kira 10-an tahunan enten ngen mriku. Nggih. PLB, sepean niku kan sepean, Pak. Nggih. Ini misale iki penuh itu kan ngepeh. Mungkin cekali. Nek menara niku kan enten pintune. Nggih. Iku diatur nek misale anu dibuka. Tapi nek misale enggak nginggil-nginggil ujane lebat, ngepeh iso. Ngetos bapake kan dayung mriko. Kok cepet pun tahu berarti. Nggih, tak kira jenengan nganu ngangge mesin lho aku. Mboten, Pak. Dayung cepet men tak parani mriki wau to. Oh, enten kalih dinding ngarit niku. Disewakne ngoten, Pak. Mboten, sinten mawon. Sinten mawon bebas. Sinten mawon. Wong pun ngerti anune kok. Sing penting kendel ya. Nggih, sing penting hati-hati. Niki mboten enten larangan kok. Sing penting nek golek iwak mboten diobat. Niki. Nggih. Sing penting mboten diobat. Napa wingit to? Napa? Napa wingit niki? Wingit iki tergantung tiyang, Pak, mboten nek kula. Biasa. Pasti mboten enten sing cerita aneh-aneh. Ya nek critane kathah. Oh. Tapi Piye, tergantung tiange, Pak. Sing mitos-mitos. Nggih, sing napa, kathah napa. Sing nyrita-nyritake kathah. Sing jare enten ula gedhe nyebrang pas enten tiang lewat ngono. Jadi saking dhuwur mriko mlebet mriki. Nggih, kirangan. Namung napa, Pak, ngoten niku? Kirangan. Kula lahir enten mriki nggih, golek sandang pangan nggih enten mriki. Jadi teman-teman, sekarang saya berada di kawasan Air Pemoko teman-teman, tepatnya di Waduk Parangjoho. Dan sekarang saya berada di sebuah kapal dari kayu yang digunakan oleh bapak tadi jika mencari rumput setiap hari itu pakai ini ke seberang sana. Dan hanya menggunakan ini tanpa pengaman sama sekali. Jadi hanya menggunakan ini. Kalau yang nggak terbiasa mungkin nggak akan berani ke sana. Di tengah waduk, di tengah air yang dalam dan cuman mengandalkan ini tok loh teman-teman. Ya tadi juga sudah ngobrol-ngobrol sebentar dengan bapaknya tadi yang lupa tanya namanya, di desa Badong, di desa Badongan kayaknya, Badong atau Badongan tadi. Dan sekarang saya mencoba menaiki kapal yang sedang berada di dermaga. Lumayan sangat menantang adrenalin jika kesana. Dan tadi bapaknya juga bilang jika pengen menggunakan kapal ini ya monggo, tapi ya kalau yang nggak terbiasa ya jangan dicoba-coba karena nggak ada pengamannya sama sekali, cuman modal kapal ini sama dayung tok, nggak ada persewaan. Jadi kalau untuk yang mancing, suka mancing ke sini pakai kapal ini juga nggak apa-apa, nggak disewakan. Jadi kalau sudah selesai ya dikembalikan ke sini lagi gitu, karena ini buat bapaknya tadi untuk menyeberang mencari rumput dan juga untuk mencari ikan juga. Teman-teman yang belum ke sini wajib ke sini. Tempatnya sangat indah sekali pemandangannya, di danau kemudian ada tebing yang hamparan tebing yang dihiasi dengan hutan tebing. Bagus, indah banget teman-teman. Jadi teman-teman yang kebetulan mau ke Jogja ya, atau ke Kulon Progo atau ke Gunung Kidul bisa lewat sini. Yang lumayan pemandangannya sangat estetik. Di balik indahnya Waduk Parangjoho yang dapat kita nikmati langsung pemandangannya, dari pinggir jalan beredar pula cerita-cerita mitos yang berbau mistis teman-teman. Yang menurut bapaknya tadi hanya cerita yang belum tentu kebenarannya, karena beliau dari kecil hidup di sini dan belum pernah mengalami kejadian apapun di sini. Jadi teman-teman, begitu saja eksplor kita di kawasan Waduk Parangjoho di Kecamatan Eromoko, Wonogiri. Terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa untuk like, komentarnya, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya.